Beriris hatiku Senadyan mung sedela Mugi Gusti Toh, iya toh. Alhamdulillah, piye, Bro. Janur gunung sing ora ketemu dhewe. Iya iki. Kok nggo tas sih kok ngendi kowe? Lah wis biasa nah, koyo rambut aku. Lari listrik. Ijik penggalanmu. Ya iso ngandar Kowe meneh. wingi lak dadi ketua pemuda wis ijik dadi ketua pemuda. Aku anu lan saya. Tak jadi regenerasi. Oh iya. Nek ora ngono kok sak sing nom-nom. Harus ada perubahan. Iya bener. Lagi mau ceritanya ki aku ki arep golek kowe sebenarnya. Kenapa iki? Enak saya penting cara Ada iki, seneng iki. Jadi ngene toh. Aku duwe sesuatu sing aku tak tekokke ning kowe. Aku butuh pertimbanganmu. Apa-apa sik iki. Babagan masa depan. Aduh. Masa iki? Masuk. Ning kowe lah ora ada masalah ta iki? Ora. Ora enek ya? Ora. Berarti ora enek kesibukan, Ora. ora repot? Ora. Oke. Aman. Nek ngene penak nose iki enek es teh. Ini ada kebenaran men aku. Ben Jos Jis pada jenengmu. Ya sare yo. Tuh Jos Jis. Ya. Oke, mantap. Nah, jadi ngene. Kowe beneran kowe rene kuwi. Ombekan sik. Nah, Wah, jadi tenan iki. Ketenan piang-piang. lah ya timbang nyerang politik mending nyerang es teh. Oh, genah. Lah iya. Josis banget. Lah iya. Dadi ngene to. Piye? Aku ki enek masalah sing kudu tak pertimbangke. Aku njaluk pendapatmu tentang masa depan. Kowe lak ngerti to umur iki tak wis 28 tahun to. Terus wayahe. Lah iya. Apa ora rabi? Oh, yo rapi lho, kudu iku. Nah, masalahnya ngene to. Iki Iya. sing tak debi iki berat. Waduh. Ora sembarangan ora kaya sing wingi-wingi. Nek sing wingi-wingi ngono sing blencor bocah itu. Lah nek iki. Iki ceritane itu. Iya. Kowe lak ngerti Pak Puji ya? Oh iya, heeh, sing kono kae. Tuwekan. Heeh, Ujian betul, kali. kan? Lah iya. Karena aku wis ora tau gathuk. Mergane. Apa wae kebijakane Pak Dekartolo kuwi ora tau padha karo aku. Waduh. Babakan apa jenenge lemah kas. Aduh. Ora tau gathuk. Ribet iki. Lah nek cara kowe lah tetep bela aku to. Ya iya no, lho sebagai kancaku kok. Nah iya pendapate awake dhewe apa-apa sing arep di kanggo realisasi masyarakat kuwi lah kudune wis terrealisasi kanthi apik nganggo sing becik adil. Iya. Jenenge nek Pak Bayan kok dadak wis gaji lho do. Ngono lho. Aku to. Lah yo jengkelke kok do nyetem do aku ki jengkel sebenere. Aku tang tutut sik. Yo tutos itu. Tuwekan aku karepku ki piye to yo? Tuwekan kok ngono kuwi karepku. Heeh. Sirku ki aja melu-melu rusane cano ngono lho. Kegiatan realisasi ning masyarakat aja melu-melu. Lah kok malah melu-melu wae ngono lho. Padahal kowe wis jalan apik lho. Iya. Permasalahan itu, kowe ngerti ra? Permasalahan ini gini. Oh, apa jadi Duduk permasalahan permasalahan iki? Lastri, Heeh. wong klari, Heeh. kuwi sing taksir kuwi. Iya. Kuwi anake Pak Puji. Waduh. Jan marake jengkel ora kowe iki. Sik. Engko geger. Apa renek restu apa ngono apa? Apa tau gathuk karo aku? Selalu berbeda pendapat kok. Kaya buntut kadal cewek kok masalah. Lah. Jengkel ngono men. makane kuwi aku ki lho sempet ngene Pak men anak wedok to Pak Waduh. Waduh. Kok langsung nyekak ngono ya? lho wong iki angel kok tuwekan kayak iki aku ki emosi to makane iki piye nek menurutmu iki solusi iki Ngene. Yo ngene. Pak Puji kan yo mungkin rada keras. Tapi nek bocah piye karo awakmu? bocah iki demen to to Demen tenan. iya to yo mosok kowe ora bangga to tak ronce kembang Pariodojo no nek aku ki ayo wong ganteng to Josis tenan. Josis to oh makane Ora sumpet karo gondroke genah. lah iya to makane Tapi kok anu men yo. Apa memang Pak Puji iki selalu memang duwe dendam karo awakmu apa piye to kok sampai koyo ngono? ngene lho to jenenge wong arep golek rai kuwi ewon dalan ewon cara nek ke Pak Puji Aku ya memang. nek aku bidange dhewe-dhewe ora sanggup usoi wong nek Ya genah. lah kok ngopo tok malah nyereka-nyereka dalanku nek aku jeneng idak cengelek to Aja mau tidak dupak sa. lah iya makane kuwi to dupakno to Terus piye balik ning Solastrimu lho.
Makane kuwi aku ki sing karepku tak seriusi to, Dok. Heeh. Aku ya sebagai wong jenenge wong calon maratuwa nek gelem lho ya. Iya, Aku betul. ki tak apik-apik ra apa-apa. Ning nek masalah kebijakan ya kusut to, Dok. Ya no. Ade di pendirian kok. Betul no, wong lanang kok. Lah iya masalahnya kan iki demi kemaslahatan masyarakat. Heeh. Piye menurutmu nek ngono kuwi? Ya wis iki awakmu kudu alon-alon. Yo kasarane iki ngrembug-ngrembug karo Pak Puji ya Mas ya kono rada kolot. Ning tetep aja sampai dadi geger karo bakal dadi calon maratuwa. Aku tetep support karo awakmu, Bang. Lah iya. Tetep support karo awakmu aku. Berarti iki aku kudu maju ya. Genah. Ora maju ra kancaku kowe. Lah engko nek aku ditolak, Tolak nomor 51. Aja putus asa sih. aku ora iso mbayangke to. Yang penting yakin tetep niat ati. Yen kowe tresno karo Sulastri, anake Pak Puji. Aja putus asa sik ngono tapi ya wis kanca kenthel kok. Saya terima nikahnya Sulastri binti Minpu. Loh aku apa tuh? Arep ngomong Puji Aku lah. ngomong kuwi to lho sah agama sanegara kowe engko wis sah aku dadi saksi. Tak buanterke ngono ning anu resepsimu, KUA apa piye. Ngono lho. Ya Nek kowe yo ganti kudu support aku. nek kowe Aku ki kowe nek masalah apa ceritanya? iya sithik yo. Aku ki jane nyenengi si Retno omahe dulu. Oh alah, Retno Dumilah kuwi to? Heeh. Oh alah. Aku ki seneng karo kono. Kuwi anake Kamso, aku ngerti. Bener. Cuma meh kasusnya meh mirip kaya kowe. Kok iso? Iya jadi. Yo kasarane iki Pakne. Hmm. Pakne Retno kuwi mau. Kamso kuwi mau. Kamso. Kuwi iki kaya yo ora beda tuh karo kowe nek ya. Cuma bocah iki tetep demen karo aku Mas yo, aku kaya ngene. Ibu kan nyetujui kok. Oh Supatmi kuwi. Heeh. Iya, terus piye? Lah kowe ngopo ra gas wae? Wong jenenge bocah padha senenge Ya kok. aku juga tetep njaluk pendapatmu dadi iki pelaku bareng langkah bareng. Wong dhewe kanca kental wis kaya sedulur dhewe lho ya. Iya paham. Dadi ngono. Nek aku setuju to. Lah iya. Iki engko sing ngarep midodari kowe sak apa aku sik apa bareng-bareng. Wah, Piye? kuwi dhewe terus berpikirannya ke depan ya to, masa depan itu. Ya bener. Wah iki kaya anu iki, rembulan gitu. Tan kinaya ngopo padange. Wah iki sumunan. Gencar-gencar sumunar nak iki. Nek masalah babakan engko pernikahan to. Heeh. Dhewe piye nek nganggo tratake panjul? Oh iya ding ya panjul iki kancane dhewe kae iki anu ya. Trata. Wah masuk. Piye, matura? Mato. Lah engko perkabelan gen diurusi Alip. Oh iya. Iya, Si Alip. Iya, Alip kira tau ngilangke kabel. Wong kuwi cetiti nek Alip kuwi. Oke. Nah, nek masalah dekore engko gen ditotot tatang. Tatane sing dia aku rada lali. Tatang mongso 3. Oh iya ding ya. Kancane dhewe kabeh. Dadi ngene to, dhewe iki sambat sebut ro kanca ki ora apa-apa. Ora masalah. Ora masalah. Ora usah dadak mewah-mewah. Ning sing penting khidmah iki mau lho. Oh, berarti sing diundang getong-getong karo kaya slametan tok ngono kuwi. Karo keluarga besar ngono ya. Iya, lah kok cara malam bengine sing kanca adoh, kanca cedhak ngumpul bareng. Walah, wis genah sing jojis kuwi. Kowe Senin Kliwon, Heeh. gitu, aku engko Rebune. Utawa Selasane. Ngono. Heeh. Apa Apa kok kowe apa aku sih? kowe siapa aku sih to? Enake. Enak iki sing tosik no. Pingsut sih. Ya ora iso lho to, kowe ngejak pingsut to piye? Aku iki yo ndak yo pyong-pyong. Iya. Iku Ya weh, Iya. ngene weh. Oke. Aku sih, Heeh. aku Senene kowe Selasane piye? Setuju. Setuju to? Mak. Lah engko dekore apa-apane garek mindah ning nggonmu, ora sedih. Oh iya. Ngono wae. Yang penting kowe dhewe garek nembusi wong-wong iki mau. Oh, Masuk lah. masuk iki. Oke. Wis. Ning yo kuwi mau to. Apa meneh? Halangane. Tuan iki lho bocah tuan nakal iki piye? Waduh. Aja pesimis aja anu. Wes engko tak ewangi. Aku ki optimis, ning optimis gagal to. Aduh, ora setuju aku. Masalah Pak iki koyo Iya, bener. aneh kok doang. Yo nak hitungane kerasnya cek keras calon maratuwamu daripada calon maratuwaku. Nek kowe
Aku yo Siti Oka kenal Kamso. Nah iya. Retno kuwi yo wingi kuwi wis tak jak rapat melu urusan BUMDes. Dadi tenang wae. Tak pengen krungu ceritane. Nah, dadi ngene to. Retno kuwi bar kok wingi kuwi lulus saka kuliahe, rak dhek manajemen to. Iya. Nah, kuwi tak kon dadekke nduk kowe ning iki nggarap BUMDes dadi sekretaris gelem apik. Engko manut karo aku. Wis cairan nek to. Ora neko-neko apik to. Engko kowe wis to. Tak dukung 100%. Oke. Nah, nek iki aku yakin nek kuwi dadi A1 to? A1. Oke. Nah, ning kowe ngewangi aku genteng. Yo genah. Piye carane kowe iso ngeracun wong tuwek kuwi? Gendang kok itu lho kan ning yo dosa yo to. Yo Maratuwaku. Kuwi maratuwaku ya. Ora pareng sunan dukane Gusti Allah. Ojo diracun. Piye ya? Babagan koyo ngono kuwi engko awake dhewe kudu bener-bener wis sak rendah-rendahe ati. Insyaallah awake dhewe yakin karo keteke atine dhewe piang. Yakin aku wis to. Pokoke kuwi. Kowe support aku support kowe. Iya, kuwi josis nek terima josis kuwi. Neng aku ki enek siji ngkas to. Aku ki wis duwe wingi sejarah-sejarah kaya ngono kae. Sing rikala wingi karo sing nggon cengek aku yo di ngonoke. Wong pirang-pirang aku meh dadi 3 tahun lho do mlaku do. Karo bocah kuwi. Sing anu kae, Cengek, lah kae ngopo to permasalahannya? Pak mboke setuju bocah sing Suloyo. Gandeng lanangan liya. Gandeng lanangan liya to piye coba? Ger mergo aku kalah karo Avanza. Lah Piye kowe iki? oh berarti mau anu, iki mandang kowe materi no, yo. Lah yo makane kuwi to, aku ku mender kuwi. Wis tapi ngene wae karo Lastri wae lah, rasa sing karo ngene-ngene. Lah yo solusine piye? Praktis gen amane piye? Yo kuwi mau. Kok wanti titine wanci, awake dhewe rono. Nyanggone omahe Lastri. Nembung karo Pak Puji. Ibu rek sih enek to kan? Enek. Lah iya, nembung apik-apik. Mas yo kon arep nyetak piye, otomatis dhekne tetep ra mungkin secara mentang-mentang nolak awakmu ki ora mungkin. Sing penting niate dhewe ikhlas lillahi taala mlaku nyanggone Sulastri ngeterke awakmu. Berarti aku kudu maju iki. Yo genah. Oke. Tapi nek aku ngene do, aku yo duwe profesionalitas nutut. Dadi ngene saumpamane masalah cinta, tawaduk kuwi calon maratuwaku. Aku hormat. Nek masalah kebijakan Pak Kartolo, bahayane sing ora iso adil karo masyarakat masalah bengkok aku ya tetep ra setuju to. Iya bener. Iki aku demi masyarakat to. Tak ngono to? Iya. Iya paham aku paham. Oke. Wis kok ora cocok nangis. Ora. Oh, tak kira nek nangis. Ngelapi keringet lho ya. Rada seneng atiku wis suwe ra ketok sliramu. Delalah kok babagan asmara kaya ngene iki ya ora beda-beda. Padha ya. Padha kowe seneng Sulastri, aku seneng karo Dek Retno. Kaya dene tumbu entuk tutup. Lah iki gathuk. Josis Tos itu. Ais. Lah kok luput lah. Iya to iki. Ya Allah ya Rasulullah. Wis nek ngono ngene to. Sesuk aku tak coba. Iki ngene. Aku mlaku sik, kowe yo mlaku sik. Lah engko enek jenenge silang, kawin silang. Iya. Kawin silang iki engko kowe ngewangi aku ngewangi kowe. Oke. Ngono. Nah, aku sesuk ki enek pertemuan karo jenenge Pak Puji kuwi. Tentang kebijakan iki finale ning endi masalah bengkok. Engko nek kuwi tetep aku yo piye yo to ya. Tak pilih to. Maratuwa yo maratuwa. Ya yo no. Kan ngono to? Heeh. Masalah juga ya. Bisnis. Aja disangkepake karo asmaramu. Oke, setuju to nek. Setuju, pokoke saling support. Aku ngewangi kowe, kowe ngewangi aku. Ngono lho. Iya. Ndek, cah ayu. Iya. Wis kaya Retno Dumilah. Retno Dumilah ki yo goyangane josok to. Tau nari to kuwi. Iya. Aku jane memandang dik niki ora masalah kuwi, cuma dik niki wong Gemati. kalem gemati, ora memandang sing hal-hal aneh. Terima apa anane. Oke. Sing atiku luluh ki ning kono. Iya, jos tenan. Rasane atiku ya Allah. Ora, kowe mlaku karo ndekne pirang sasi apa pirang taun? Wis lumayan suwe. Wis suwe. Berarti diam-diam kuwi. Ya makane kan aku ora cerita karo sapa-sapa. Ternyata kok malah sak partner kerjaan karo kowe. Iya, kuwi memang wingi melu aku tak jak. Masalahe ngun kono ora enek sing iso administrasi. Iya. Ning ngene to. Piye meneh?
Kamso kuwi wonge gampang-gampang aneh lho. Kamso kuwi. Ning coba engko tak ngomong karo Supatmi, kuwi bojone Kamso. Oh, anu to, Iya, Bu Retno jenenge Bu Supatmi. Lah Kamso kuwi duwe lemah jane. Yo anu lemah kuwi juragan lemah to. Eneng endi kuwi Solo? Wetan. Lho, lemahe pirang-pirang cilik dodo. Kae tenan. Masuk. Makane kuwi. Nah, moga-moga ngene wae. Moga-moga iki dadi dalane dhewe. Amin. Nemu jodoh sing pasti wong awake dhewe iki wong lanang gitu. Iya. Bisa dadi kepala rumah tangga. Amin, amin. Wis arek dhewe donga-donga melangkah bareng. Oke, setuju. Susah seneng bareng pokoknya. Oke, siap. Emang kowe jan josok. Wis Pokoknya pokoknya aku sing luar biasa tenan. wis dulur kental yo Iya. iki lho yang kowe iki Ya Allah, Rasulullah. Wis, anu ngopi sih. Oh, iya. Nah, iki dipangan to, iki nek keripik nek. Lah aku tak Roman. iki wis ngelak iki soalnya. Iya. Perjalanan adoh aku ya. Ya siap.